ati yen aku ora kelakon melu tuweni ayo balik mas nek wis olah rene ho ho yo kamu alas kulite ijo sing ketiga kas wis duwe bojo ada gula ada semut belum janda jangan direbut apa keringetmu kok ora saya atus saya akeh ngono ngandani oleh pira Lumayan. oh, lumayan yo kono pamerno kancamu kae aku oleh ngono iya nah wis ya oleh 50 wis ya oke nggih pulang Pulang. pulang matur sembah nah pulang yo ganti